sawah itu sih. Kie arane alas suru. Wana suka. Kie mana? Banjarjati. Pulasari. Kie dong mene Pulasari. Jarene nyong dek ya ora weruh. Dona sing nyasar yang ngapurane. Tapi tekan warna rata. Tembusnya warna rata, warna. Nggone ta ya alas kie. Kie arane penumpukan getah karet. Wana suka. Jarene tapi Aku dewek ora ngerti. aku dewek ora weruh.